Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sedaya puja-puji pangalembana kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun nyipta, ngreksa lan murba masisa mubah musik ing jagat saisinipun. Shalawat sarta salam mugi tansah katetepna kaparingna kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah kagem para kulawangsanipun, para sahabatipun lan para pendherekipun ingkang tansah setya tuhu nindakaken sunah-sunahipun ngantos dumugi puputing jaman. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sugeng pinanggih malih wonten pahargyan pangaosan ngangsu kawruh wonten kalodhangan dalu punika katepaan kita mapan wonten kawitanipun wulan Syawal. Tanggal pinten nggih Syawal nggih? Tanggal 6 napa nggih? Nek mboten tanggal 6, tanggal 7 mbok menawi. Nggih. Kaum muslimin wonten pundi papan sami mangayu bagya sampi nampi bebungah saking Allah Subhanahu wa taala mengeti riyaya Idul Fitri. Menawi piyantun Jawi tanggal 7 Syawal niku tesih gayeng nggih. Dalan-dalan tesih rame, tasih wonten tiyang ingkang sugeng riyadi, tasih wonten tiyang ingkang nek andum-andum fitrah tesih wonten mboten niki. Mboten wonten. Pun telas kabeh. Karek ngitung bathi. Sing enten ngitung kebab fitrah nggih. Kebab fitrah dihitung terus saben dinten niki. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Para bapak, para ibu, kang mas mbak yu, adik-adik sedaya, para pamirsa Aliman TV ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala, wonten kalodhangan dalu niki kita badhe ngelajengaken malih waosan kitab Al-Jadid. Syarah kitab Tauhid nggih, pustaka panunggal jati pinangka piwulang tauhid kagem sedaya kaum muslimin. Dalu niki kita sampun dumugi kaca 363. Iki angka cantik nggih. 363. Bab enggal irah-irahanipun babu qaulillahi ta'ala, bab dawuhipun Allah Subhanahu wa ta'ala, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Fala lan sira iku aja kumawani taj'alu gawe lillahi kanggo Allah Subhanahu wa ta'ala andada, menika tandingan-tandingan, sesembahan-sesembahan sanesipun saliyane Allah taala. Wa antum ta'lamun, kamangka sira mangerteni. Dados wonten tiyang tumindak syirik niku menawi dipun perang dados kalih. Wonten tiyang tumindak syirik karana mboten ngerti. Ning wonten tiyang tumindak syirik niki janjane ngerti. Wa antum ta'lamun, kowe iki jane ngerti. Lan perkawis syirik menika mboten perkawis ingkang rempi, sanes perkawis ingkang angel dipun sinaoni, gampang. Buktinipun mangke kawula badhe maosaken setunggal ayat utawi kalih ayat nggih. Mapan wonten surat Al-Baqarah ayatipun 21 ngantos dumugi 21. Wa qaulullahi ta'ala, lan Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh, ya ayyuhan nas, para menungso kabeh. Mboten namung tiang-tiang Islam, mboten namung tiang-tiang iman. Nggih, sedaya manungso, sinten kemawon. Manungso tiang ingkang mirsani giyaran pahargyan utawi siaran pangaosan ngangsu kawruh dalu punika, sae tiyang Islam utawi mboten Islam sedanten dipun ajak mikir dening Allah Subhanahu wa taala. Ya ayuhan nas, para menungso kabeh, ubudu rabbakum, sira iku ngibadaho marang pangeranira, manembao marang pangeranira, alladzi kang wis khalaqakum, nyipta sira kabeh. Nai wonten manungsa kok nyembah marang kayu, watu, utawa lelembut,
utawa jin sing bau reksa, utawa Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, utawa nyuwun rejeki marang Dewi Sri kantun dipun takoni atine dewi-dewi. Kira-kira sing tak jaluki rejeki, sing tak jaluki laris, sing tak suwuni pengayoman, kuwi nyipta menungso apa ora? Menawi Allah Subhanahu wa taala dawuhipun u'budu rabbakum alladzi khalaqakum. Sira iku manembao ngibadao marang pangeranira. Sapa pangeranira iku? Alladzi khalaqakum. Inggih menika zat ingkang sampun nyipta kula panjenengan sedaya. Inanipun kula asring ngaturaken napa nggih? Menawi bahasa Indonesia ini pun tantangan. Nggih sedaya jin lelembut setan sing di wedeni niku sing di napa niku diparingi sesajen nggih rupa kembang cacah 7 banyu 7 sumur apa melih menyan lan sapanunggalanipun niku nek kabeh nglumpuk dadi siji nyipta dele siji mawon sing ditanduri soh tukul mboten saged to. Nyipta laler siji saged mboten saged. Iblis jin bekasaan nggih. Gojleng-gojleng iblis laknat padha gegojekan niku sami makempal dados setunggal ngelumpuk. Kerja bakti guyub saeka kapti menciptakan laler setunggal niku mboten saged. Mboten sah laler menciptakan sewiwine laler niku mboten saged kok. Karena ngopo kok disuwuni pitulungan? Nembe kala wingi kula niku maos pawartos nggih. Pawartos niku berita. Wonten kebanjiran ageng ten luar negeri mriku. Terus wonten menungso niku nggendong sesembahane. Dheweke niku nyembah patung, nyembah brahala ngoten. Dadi Gusti Allah digendong ngoten iki. Diungsekke supaya mboten kebanjiran. Iki sing waras apa jenenge? Nyembah Gusti Allah ning Gusti Allah napa nuwun sewu, pangerane sing disuwuni niku sing disembah niku digendong supaya mboten kerut banyu banjir. Lah dheweke nulungi awake dhewe mboten saged kok dijaluki pitulungan. Kuburan-kuburan nggih. Wit-wit sing wigit sing gawat niku. Resan-resan. Papan kanggo mbau reksa. Jin lan setan sing dicepaki sesajen ten mriku. Niku mboten wonten ingkang nyipta menungso. Apa melih kok menungso laler men mboten saged piyambakipun. Iki dawuhipun Allah. U'budu rabbakum manembao sira kabeh marang pangeranira alladzi khalaqakum yaiku zat kang wis nyipta sira kabeh. Walladzina min qablikum lan nyipta manungsa sadurunge sira kabeh. La'allakum tattaqun supaya sira iku dadi wong-wong kang takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Allah dawuh malih alladzi ja'ala lakumul arda. Allah iku zat kang ja'ala lakum gawe kanggo sira kabeh arda jagat niki pirasan pinangka pagelaran. Pinangka gelaran. Jagat niki dicipta didamel dening Allah Subhanahu wa taala dados papan ingkang jembar wiyar amba bawira panjang kali lebar. Ngantos panjange pinten mboten saged diukur. Pinten, Pak? Dawane jagat niki pinten kilometer? Wonten ingkang saged mangertosi. Riyen nalika kula tasih sekolah niku ngendikane diameter bumi niku sementen berapa ratus ribu kilometer. Niku rak jarene napa pun enten sing ngukur? Pun enten sing ngukur dereng. Ngukur jagat niki. Endah le keju jagate ora gatelok dikukur gitu. Nggih napa mboten? Tangane ngantek tiker ora bakal kelakon ngukur jagat gitu. Allah ingkang nyipta kanggo sira kabeh jagat iku pinangka papan kang jembar wiyar amba bawira. Wasama alan Allah nyipta langit binaa pinangka payon. Nggih kanggo ngiyupi menungso kabeh. Sinten menungso ingkang saged melajar saking sak lumahing jagat sak kurepe langit? Mboten wonten. Allah sing nyipta jagat niki Allah sing nyipta langit. Kowe ngibadao manembah marang Allah sing nyipta jagat lan langit. Nek ora gelem manembah marang Allah ajeng pindah ten pundi? Arep golek langit pundi melih? Ajeng pindah ten Mars niku nggih sik diyupi-yupi langit. Nggih. Wa anzalalan Allah ngudhunake minas sama saka langit ma'a rupa banyu. Nggih menika toya Jawa, banyu udan.
ingkang kebak barokah. Fa akhraja bihi banjur Allah nggih nuwuhake utawa nukulake. Ila enten menungsa niku diparingi asman tukul niku supaya tuwuh nalaripun, tuwuh ngelmunipun, nggih pengalamanipun lan sak piturutipun. Nek cara basa Arab niku Yazid, Mas. Yazid. Nek cara Jawa tukul. Pareng niku. Jenengan maringi anak dijenengi tukul sae, tumbuh bertambah. Wa akhraja banjur Allah nuwuhake bihi kanthi lantaran banyu udan iku mau minas samarat. Menika rupa woh-wohan ingkang kathah. Woh-wohan niku napa mawon tuladanipun? Enten woh napa mawon? Dereng nate dahar woh-wohan. Mpun nate napa dereng? Napa tuladanipun? Pisang napa meneh? Jambu. Pisang jambu niku nggih maneka warna malih nggih. Wonten pisang Ambon, kepok, sungu gitu. Gedang raja lan sak piturutipun. Jambu semanten ugi enten jambu kluthuk, jambu alas, jambu kamplok. Lan sapanunggalanipun kuatah. Rizqal lakum woh-wohan iku pinaka rejeki saking Allah lakum kanggo sira kabeh. Fala mulut aja kumawani taja'alulillah anggawe kanggo Allah andada tandingan-tandingan sesembahan-sesembahan liya wa antum ta'lamun kamangka sira mangerteni. Menika dawuh pangandikanipun Allah mapan wonten surat Al-Baqarah ayat 21 ngantos dumugi 22. Kula ambali malih supados meloho cetha wela-wela ketok mata. Para menungso kabeh ngibadah sira marang pangeranira. Pangeran kang wajib diibadahi iku pangeran kang nyipta sira lan nyipta manungsa sadurunge sira. Supaya sira dadi wong-wong kang takwa. Pangeran kang gawe jagat iki pinangka papan jembar wiyar amba bawira. Wasama alan Allah kang nyipta langit binaa pinangka payon. Wa anzala minas sama'i ma'a lan pangeran kang ngudhunake saka langit rupa banyu udan fa akhraja bihi lan Allah nuwuhake nukulake lantaran banyu iku mau minas samarati rupa woh-wohan rizqal lakum pinangka rejeki kanggo sira kabeh fala taj'alu lillahi andada mula kowe kuwi aja gawe sesembahan-sesembahan saliyane Allah wa antum ta'lamun kamangka sira ngerti nggih. Jadi ayat niki meloho cetha wela-wela ketok mata pangeran nggih utawi sesembahan ingkang wajib diibadahi menika namung Allah sebab Allah niku sing nyipta jagat saisinipun. Liyane mboten wonten sing nyipta jagat. Mila dumateng kaum muslimin sinten kemawon nggih. Wonten pundi panjenengan pilenggahan nggih para bapak, para ibu, Pak Gede, Mbok Gede, Pak Cilik, Mbok Cilik, Kang Mas Mbakyu lan adik-adik sedaya ingkang tasih manembah dumateng saliyane Allah enggal-enggal mertobat leren. Ingkang pendamelanipun nyuwun rejeki dumateng kuburan leren. Kuburan mboten saged nyipta jagat. Isine kuburan nggih mboten saged nyipta jagat. Lah wong mati niku janjane duweni pepinginan pengin urip melih. Hatta idza jaa ahadahumul maut. Nganti nalika menungso iku ditekani dening pati, qala rabbirji'uni. Mayit sing mati niku mesti matur ten ngarsane Allah. Ya Allah kula pengin dibalekke ten ngalam donya. La ali a'malu sholihah. Supados kula saged ngamal soleh malih. Dadi mayit niku pengen urip melih. Ning wonten apa mboten mayit sing urip melih? Mboten wonten. Nedahake bilih mayit niku mboten gadahi daya menapa-menapa, mboten saged nyipta jagat. Wong urip meneh mboten saged napa melih nyipta jagat. Mila bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas Mbakyu, adik-adik ingkang asring nggih tasih nyuwun laris dumateng kuburan leren mertobat. Nyuwun laris dumateng setan leren mertobat. Senadyan niku kuburane pake, senadyan niku kuburane mboke. Nggih. Mas-mas, mbak-mbak ingkang nembe kuliah, ibuke pun sedo, bareng wisuda niku ngagem baju napa? Baju toga nggih. Baju wisuda niku lho. Ngagem topi, ngagem napa niku? Bumbung napa-napa isine niku. Sing kaya bumbung niku. Kula riyen soalé kuliah mboten nderek wisudanan. Dadi mboten diparingi topi kalih mboten diparingi bumbung. Terus matur ning ngarepe kuburane mboke, "Mbok,
Iki anakmu wis rampung kuliah saiki, Mbok. Diwangi-wangi ya, Mbok, muga-muga aku gek endang entuk gawean. Muga-muga aku gek endang entuk gawean sukses, gek endang rabi, gek aku iso menehi putu kanggo si Mbok. Lah mboke dijaluki pitulungan. Mongko si mboke sampun sedo. Menika mboten pareng. Nyuwun pitulungan menika namung dumateng Allah. Sampun wungsal wangsul. Makaping-kaping kawula matur maosaken ayat wonten suratul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng paduka ya Allah kula manembah, namung dumateng paduka ya Allah kula nyuwun pengayoman. Nabi ugi dawuh, wa idza sa'alta fas'alillah. Idza sa'alta fas'alillah. Menawa sira nyuwuna marang Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Menawa sira nyuwun pengayoman, nyuwun marang Allah, ora nyuwun marang simbok sing wis mati. Utawa kuburane bapak, kuburane Mbah Buyut, Mbah Canggah, Mbah Wareng. Nggih. Kinten wau goprak sente. Nggih, debok bosok gantung siwur lan sak piturutipun menika sedanten boten pareng. Sebab wonten ayat niki Allah ndhawuhi sira menungso ngibadah marang Allah kang nyipta jagat saisine. Allah kang nyipta bumi, Allah kang nyipta langit, kang ngudhunake banyu udan saka langit. Mboten wonten sawiji menungso niku iso ngudhuke udan, mboten wonten. Mboten wonten sawiji manungsa niku saged nyetop udan ingkang badhe mudhun ten jagat iso stop. Mboten wonten. Istilah pawang udan mboten wonten. Allah kemawon ingkang gadahi panguwaos. Nggih, nyeblokke banyu udan saka langit utawa nyetop ngendhek banyu udan supaya ora sida udan menika namung Allah. Toktil. Antos menawi wonten saperangan kaum muslimin tasih mitadosi wontenipun dukun pawang udan ateges piyambakipun boten nindakake dawuhipun Allah mapan wonten surat Al-Baqarah ayat 2 dumugi 21. Senadyan piyambakipun salat gangsal wedal, haji keping 10, umroh ping 10. Nggih, kurban saben taun. Wakaf bangun pondok pesantren. Ananging nalika tasih nggadahi kapitadosan nalisir saking syariat niki. Kapitadosan syirik niki wonten zat liyane Allah ingkang nggadahi sifat-sifat ketuhanan. Lah niku jenenge tumindak syirik. Mempercayai ada zat selain Allah yang memiliki sifat ketuhanan. Tuladanipun apa? Anzala minas sama'i ma'. Di antara sifat ketuhanan adalah menurunkan hujan dari langit. Mencegah hujan supaya tidak turun. Itu sifat ketuhanan. Hanya Allah yang memiliki sifat itu. Menawi wonten menunggu, aku percaya kok sing jenenge tuminah kae iki iso napa niku ngelih udan. Udane kudune tiba ten sekar suli nggih. Sekar niku kembang, suli niku sulistya, maknanipun indah. Bunga yang indah niki desa niki maknane Mas. Ning niki enten kembange mboten? Wonten nggih. Enten ngarepan niku wonten kembang. Kudune udan, gandeng kene ebuh mantu, tuminah dikongkon nggih maca japa mantra nyunduki kembang brambang bawang nggih. Ujo pajapu nggih, udane ngalih. Percaya ngoten niku awake dhewe sampun nggadahi kapitadosan syirik sing temempel wonten dodo niki. Menawi ngantos sedo kula panjenengan sedaya sowan ten ngarsanipun Allah, niki penyakit syirik niki tasih temempel ten mriki, mboten bejo selawas-lawase. La in asyrakta la yahbatanna amaluka. Menawa sira tumindak syirik bubrah kabeh sekabehe ngamal. Ngoten niku. Wonten ingkang matur, "Lah jane nek kabeh ngono kuwi ya hajine ra kanggo, salate ra kanggo, apa neh? Nggih, posone mboten kanggo." Berarti Gusti Allah ora adil, masa gur tumindak syirik pisane kok amal pira-pira kok entek. Ngoten niku. Nggih napa mboten? Wonten tiyang le ngendika ngoten niku. Malah dheweke niku kiai, ustad, dai lan mubalek. Sakniki kula takane enten menungso jantunge niki remuk. Liyane tesih kanggo napa mboten? Menungso jantunge remuk. Niki mata, niki untu, lambe, kuping, sikil, tangan, enten gunane mboten? Pun mboten wonten, mati kabeh. Lah kok Gusti Allah kok ora adil ya kan? Atine kan ijik wutuh, ginjele wutuh, sikile wutuh, mripate wutuh. Masa gara-gara jantung rusake kok liyane dadi
tidak berfungsi. Ngoten niku gambaranipun. Dados tauhid niki kados dene jantung. Menawi jantunge lara gerah sakit, menawi tauhidipun rusak lan ingkang ngrusak tauhid menika nggih kesyirikan niku. Kapercayan kapitadosan syirik, mempercayai bahwa ada selain Allah yang memiliki sifat-sifat ketuhanan. Niku berarti tauhid sing dadi jantung niki sampun rusak. Menawi tauhidipun rusak, sedaya amal saleh niku bubrah kabeh. Dalilipun dawuh pangendikanipun Allah, la in asyrakta la yahbatanna amaluka. Menawa sira duwe kapercayaan syirik, bakal muspro ilang sekabehi amal soleh sing sira tindakake. Mila kula wangsul ugi matur nggih, makaping-kaping matur bilih kiai, ustad, mubalek, dai ingkang tresna dumateng umatipun menika kiai ingkang asring ngrembug perkawis kesyirikan. Supados umat niki selamat. Supados umat niki jantungnya aja rusak. Tauhidnya aja nganti rusak. Sebab nek tauhid rusak ngamal soleh pirang-pirang niku mboten wonten guna lan paedahipun. Kados dene wong kafir numinta amal soleh kathah ning mboten purun mlebet Islam, nggih mboten wonten guna lan paedahipun. Kados dene mahasiswa mlebu kuliah nggih, nderek KKN, nggarap tugas ngantos sekawan tahun, nalika wisuda mboten nampa ijazah. Sebab napa? Dek mben mboten daftar. Lah wong kuliah 4 tahun kok lali ora daftar niku. Niku sing nuwun sewu, sing zalim mahasiswane napa dosene? Sing disalahke mahasiswa napa dosen? Mahasiswane, ampun nyalahke Gusti Allah. Sing disalahke menungso. Kena ngapa kok ora daftar? Carane daftar supaya ditampa amale menika kanthi ngucap kalimat syahadat lan ndandosi tauhid niku. Ampun ngantos napa dibubrah dening kesyirikan. Wonten malih kiai niku kondo, ya gampang nek pamane aku nindakake kesyirikan syahadat meneh kan wis rampung. Kira-kira niku. Kira-kira nek jenengan napa niku dipegat diselingkuhi kalih bojone. Ya nek bojoku selingkuh terus aku kondo cerai. Kan nikahnya kan rampung. Mosok ngoten niku? Engko nek selingkuh neh, wah aku kemropok aku, wah pokoke aku du bojoku cerai. Nikahnya kan rampung, mosok ngoten niku? Kejawi nek dheweke niku tobaté estu-estu taubatan nasuha ditampa. Ning nek saiki syirik, aku mlebu Islamnya syahadatnya kan wis rampung. Sesuk syiriknya syahadatnya kan wis rampung. Menungso kemawon nek digawe-gawe iki nesu napa mboten? Nesu punapa malih Allah Subhanahu wa taala. Wonten meneh sing kandha, oh, Allah ora kaya rupamu kuwi. Nek kowe nesu nek Allah kan Maha Pengampun, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Niku leres. Allah Maha Pengampun, Maha Pemurah, Maha Penyayang niku leres. Ananging Allah nampi taubat ingkang taubatan nasuha. Nek guru wong gawe-gawe nggih, agama didamel bahan kagem guyonan, murtad mlebu Islam, syahadat, murtad didamel perkawis menika perkawis ingkang enteng sepele iku nek musyrik ya karek syahadat nek gampang menika sanes perkawis ingkang enteng. Mahasiswa mlebu dukani dosene. Kamu kalau melanggar peraturan dikeluarkan dari kampus ini. Ya gampang toh, dikeluarkan kok daftar neh. Lah rumah nek pisan pindho tesih ditampa nggih napa mboten? Tapi nek dhewe dikeluarkan sudah 3 kali, niku pun mboten mahasiswa melih, niku jenenge residivis. Mboten badhe ditampa niku. Napa melih mahasiswa wong rektor gawe geger men dipecat to? Nggih napa mboten? Rektor sing dek wingi niku. Rektor ora cetha niku. Rektor kok pikirane ra cetha. Pilih awake dhewe ngeten iki, ya. Santri jalanan ning pikirane cetha gitu. Tinimbang rektor ning ra cetha. Napa kira-kira niku rektor sing dipecat niku ya gampang ku daftarne. Napa kira-kira ditampi melih? Niku menungso, Pak. Napa melih Allah Subhanahu wa taala. Dados kula panjenengan sedaya kedah nggadahi sifat napa nggih? Hormat dumateng syariat niki. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innahu min taqwal qulub. Sapa wonge ngagungake syariate Allah iku mono kelebu ketakwaane. Syariate Allah digawe guyonan.
Murtad gampang kok mlebu neh. Jenengan dipecat ke perusahaan gampang kok daftar neh. Nek tobaté saestu dipun tampi dening Allah. Ning nek niati ajeng guyonan Allah menika mangertosi isine ati menungso. Para bapak, para ibu, Kang Mas Mbak Yu, saking ayat kala wau wonten mapinten-pinten piwucal kesaenan ingkang saged kapendhet setunggal. Bayanu ba'di ni'amillahi ta'ala ala khalqihi. Ayat kala wau niku nembe njlentrehake kagem kula panjenengan sedaya kanugrahan, nggih kanikmatan, bebungah ingkang sampun Allah paringake kagem kula panjenengan sedaya gratis, mboten wonten sing bayar. Gratis mboten wonten sing bayar. Ramadan dek wingi seperangane awake dhewe nindakake iktikaf, wonten sedereke awake dhewe niku ajeng tumut iktikaf mboten sida. Sebab putrinipun dioperasi. Nandang gerah nunggone ten rumah sakit. Ngoten. Pun 3 tahun awake dhewe mboten Idul Fitrinan sareng-sareng ten lapangan. Nggih napa mboten? Niku penggalih pun bunek napa sedih napa biasa mawon? Bunek awake dhewe. Kula niku asring nampi layang utawi japrinan. Layang elektronik. Japrinan inbokan. Pripun niki Pak, niki kula pun kangen ten masjid, niki kula pun kangen kumpul-kumpul pengajian. 2 tahun awake dhewe pengajian niku kucing-kucingan. Nggih mboten tentrem. Masjid Nabawi, Masjidil Haram ditutup niku wit jaman Nabi ngatos dumugi sepriki nggih bedhek wingi niku. Haji mila wonten setunggalipun sederek wonten telatah negeri Syam ten Yordania. Wonten telatah Yordania. Dheweke niku ngipi setunggal pengimpen terus dipun takenaken dumateng Syekh Mahmud Abu Hayyan As-Sorfandi. Kula ngipi ngeten. Syekh Mahmud niki le nafsirke ngimpi ngeten niki. Niku miturut kula nggih ilmu sing kula pun sinaoni jenengan sesuk bakal nindakake tawaf ngubengi Ka'bah dhewe ora ning menungso liyane. Dheweke mikir iki tafsiran ra klebu nalar gitu. Wong tawaf ngubengi Ka'bah kok dhewe. Mboten mungkin Ka'bah niku bendina rame terus sepanjang masa, sepanjang tahun. Ning delalah bibar niku enten corona, terus pemerintah Saudi niku namung ngeparengake sing tawaf niku jumlahe ming 20 napa pinten. Jadi dheweke tawaf niku dhewe. Sing ngipi kala wau terus kelingan, oh iya ya, leh ku ngipi ndek ben ditafsirke karo Syekh Mahmud, sakniki dadi kasunyatan. Nek jenengan mungkin mboten kira-kira ajeng tawaf ngubengi Ka'bah dhewe. Lah wong ajeng tawaf rame-rame ora kelakon-kelakon ya. Napa meneh ajeng tawaf dhewe awake dhewe niku. Nggih. Nek ditekoni le arep tawaf kapan? Wallahu alam. Alam bu alam. Kok arep kelakon apa ora mbuh gitu. Mila nak sagedipun namung ngata-ngatai donga dumateng Allah. Nek menika pinangka kanugrahan saking Allah. Ing napa to dadak dikandhani awake dhewe iki wong wis gedhe tuwa, enten sing sarjana, enten sing dadi rektor. Dadak dikandhani Allah yang menciptakan langit, Allah yang menciptakan bumi, Allah yang menurunkan hujan. Tek kaya cah TPA diulangi kang ngono. Mbok menawi wonten le matur ngoten nggih. Lah wong aku ki sarjana kok diajari Allah yang menciptakan hujan turun dari langit, Allah yang menumbuhkan tanam-tanaman. Niku nek digagas niku kaya pelajaran anak napa? TK. Sing napa Allah niki ngajak wawan pangandikan dumateng sedaya menungso. Sebab menungso niku senadyan sampun ngerti langit lan bumi dicipta dening Allah, ananging kadang kala etok-etok mboten ngerti. Etok-etok mboten ngerti pripun? Mboten melakukan konsekuensi dari ilmunya tersebut. Menawi sampun paham pun ngerti Allah yang mencipta langit dan bumi nggih piyambakipun kedahipun manembah namung dumateng Allah rek ngoten. Menungso ingkang tasih nggadahi nalar ingkang wening, panggrahita ingkang lantip, ana ing pamawas, tanggap ing sasmita, kudune menggalih mikir. Aku ki wis ngerti Gusti Allah sing nyiptake langit bumi sing ngudukke udan. Ning kena ngopo ya aku jek njaluk pitulungane dukun ya. Kudune rak menggalih ngoten.
Kenapa aku dodol bakso jimbengku jek tak cemplungi sempak supaya laris ya. Kudune kan mikir. Nggih napa mboten? Tesih wonten wong tumindak kesyirikan kathah pirang-pirang niku. Nggih. Kamangka dheweke ngerti Allah ingkang nyipta jagat lan saisinipun. Ananging pepeling niki kedah tansah dipun aturaken Allah taala dawuh fadzakir fa inna dzikratan faul mu'minin. Wene ana pepeling peringatan sebab pepeling iku migunani manpangati kanggone wong-wong kang duweni iman. Wong dene tiyang yang mboten duweni iman nggih. Yang tiyang ingkang gadhahi pekareman pasang sesajen caos dahar persembahan dumateng saliyane Allah ingkang berhak dipun caosi. Napa menika? Persembahan menika namung Allah. Dalilipun pundi? Kul dawuh sira Muhammad. Inna salati wa nusuki. Yaktosipun anggen kula salat. Nggih. Anggen kula meragat satu kewan. Napa niku ayam, napa niku lembu, napa menda, unta lan sak piturutipun. Beleh napa kemawon. Lillah wa mahyaya wa mamati urip kulan matiku lillahi rabbil alamin, tak pasrahke tak ujubke kabeh kanggo Allah nggih zat ingkang murba masesa mubah musi ing jagat. Nggih. Kok enten tetembungan Nyi Roro Kidul penguasa laut selatan, mboten enten niku penguasa laut selatan. Penguasa laut selatan, laut utara, laut etan, laut kulon, sedulur papat lima pancer niku namung Allah Subhanahu wa taala. Penguasa gunung mboten enten penguasa gunung. Penguasa gunung ya Allah Subhanahu wa taala. Upama ning lelembut manggon ning gunung ngontrak dhewe niku. Nunut mboten ngontrak, nek ngontrak bayar nggih. Nunut. Mboten gadahi panguwasa napa-napa. Sing marake jeblok niku ya Mbah Petruk, mboten enten Mbah Petruk marake jeblok. Nggih. Sing marake mati, urip, ngatur nggih. Kocake segara, jebluke gunung menika sedanten Allah Subhanahu wa taala. Dados manungsa kedah dipun caosi pepiling babagan kanugrahan kala ampun nganti lali nggih nglirwakake nikmat kanugrahanipun Allah. Melih-melih kesehatan niku, wah luar biasa nikmat sehat niku. Kathah menungso sami nggih sambat nalika kecalan sehat. Nek pas sehat mboten krasa, rumangsane ya ora ngopo-ngopo kok. Aku kira entuk apa-apa, ora diparingi apa-apa karo Gusti Allah. Nalika dijabut untune loro agek bingung. Nalika dipun paringi mencret nembe bingung gitu. Wonten mboten tiyang niku sedinten sedalu ten bolak-balik ten WC niku ping 20 enten mboten. Susah napa seneng kira-kira? Susah Pak, ngantek gringgingen. Lain dodok nek kesuwen lain dodok niku Mas. Ngantek gringgingen susah gitu. Ning nalika sehat nggih mboten syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tanian piwucal salajengipun al-istidlalu ala tauhidil uluhiyah bi tauhidir rububiyah. Al-istidlal menika dalil. Nggih. Dalil ala tauhidil uluhiyah wontenipun tauhid uluhiyah, wontenipun kewajiban ibadah dumateng Allah bi tauhidir rububiyah kanthi tauhid rububiyah. Maknanipun ngaten. Menawi kula panjenengan sedaya sampun percaya sampun pitados. Percaya niku basa kramane pitados. Senes percados. Kula nate miring pengaosan percaya niku dibasake krama percados. Menika mboten wonten, Pak. Niku bid'ah dalam bahasa gitu. Iku bahasa Indonesia. Di Jawa ki dadi percados. Pundi melih? Percados. Dados menawi kula panjenengan sedaya sampun pitados, sampun mitadosi bilih Allah ingkang nyipta jagat saisinipun, kedahipun bibar niku manembah namung dumateng Allah. Niku kaitanipun tauhid uluhiyah kalian tauhid rububiyah. Aku percaya Gusti Allah sing nyipta jagat saisine. Nek percaya, ya kowe ngibadah mung marang Allah. Liyane Allah niku buak. Sumingkir. Menika maknane ketuhanan yang maha esa. Allah ingkang maha tunggal. Allah ingkang sawiji kemawon ingkang berhak diibadahi menika namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng wah nek ra krana Pak dokter ndekingi kula pun sembuh alam mbok alam. Niku mboten pareng. Selamat,
nggih. Mati, bejo, cilaka, musibah menika sampun dipun atur dening Allah, sebab Allah menika zat ingkang murba masesa mubah musi ing jagat. Salisan wujubu ifradillahi bil ibadati wahdahu duna siwahu. Wujubu wajib hukumipun ifradillah nunggalake Allah bil ibadah kanthi pangibadahan. Wahdahu ta'til duna siwahu lan boten parang ibadah dumateng liyane Allah. Nggih. Aku ki ya percaya Gusti Allah ki ya sing nyipta langit bumi. Belum cukup. Aku percaya Allah sing maringi rezeki, dereng cukup. Aku percaya Allah sing marai waras. Allah sing napa niku jenenge menehi anak lan bojo, dereng cukup. Bibar niku kedah mitadosi bilih. Semua peribadahan hanya boleh kita lakukan untuk Allah semata. Peribadahan kepada selain Allah sedanten dipun tilar. Nyuwun rezeki, nyuwun aman, enten wong tiba glundung, enten perapatan mriku ban niku tumbas menyan, tumbas kembang diobong ten mriku njaluk ngapura karo sing nunggu. Kalih nyuwun pengayoman kalih sing nunggu. Niku kesyirikan. Nyuwun pengayoman namung dumateng Allah. Enten corona gawe jangan apa dek begini niku? Jangan lodeh 7 rupa. Ya gori, melinjo, sang dawa pokoke cacahe 7. Menika kesyirikan. Teges awake dhewe mitadosi bilih jangan kelor niku iso tolak bala. Ingkang saged nolak bala menika namung Allah. Kok jangan kelor. Pinangka tolak bala. Jimat semanten ugi. Aku nek nganggo jimat iki, ora tedas santet, ora bakal cilaka, menjadi lebih berwibawa. Mboten wonten. Mboten pareng. Mila umat Islam niku nalika tauhidipun resik nggih berketuhanan yang Maha Esa, uripe tentrem ayem. Nikah ten sasi sura mangkat. Hitanan sasi sura kendel. Bojone meteng beleh sapi bergenggeng. Mboten wedi. Ajeng kathah lho wong niku ajeng akikah dheweke duwe anak nggih. Ajeng akikah anak niku diweling. Kowe nek bojomu lagi meteng utawa bar duwe anak ora kena mbeleh wedhus, ora kena mateni kewan. Sebab engko marai cilaka. Niku mboten leres ingkang maringi bejo cilaka menika namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten kaitane kalih mbeleh satu kewan mboten wonten. Nggih. Ajen mesake para tukang jagal sing saben dina ten RPH niku. Taun iki bojone meteng. Nggih. Taun sesuk meteng meneh. Tahun telu meteng meneh. Dadi ra nyambut gawe. Ora iso mbeleh sapi gitu. Niku mitos-mitos kapitadosan kelene ingkang kedah dipun bucal sebab mboten nyocoki, mboten jumbuh kalian syariatipun Allah. Para bapak, para ibu, kang mas, mbak yu, adik-adik, salajengipun dipun sebat wonten mriki waqala Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu lan sahabat Ibnu Mas'ud asmanipun Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, mugi Allah tansah paring ridho kagem piyambakipun. Piyambakipun ngendika, li an ahlifa billah, aku iku sumpah kanthi nyebut asmane Allah kadiban ning ngapusi. Aku sumpah nyebut asmane Allah ngapusi. Ahabbu ilayya iku luweh tak tresnani. Min an ahlifa tinimbang aku sumpah bi ghairihi kanthi nyebut jeneng saliyane Allah. Nggih. Shadiqon senadyan aku bloko sutha utawa jujur. Saya bersumpah dengan menyebut nama Allah dusta lebih saya sukai. Saya bersumpah menyebut nama Allah dusta lebih saya sukai daripada saya bersumpah menyebut nama selain Allah meskipun saya jujur dalam sumpah saya. Upaminipun wonten bejo pamane menungso jenenge bejo. Esuk niku dheweke pun sarapan, pun imbuh ping kalih. Ditakoni dening Pak Dene, "Jo, dalem Pak De. Kowe mau wis sarapan?" "Demi Allah, dereng sarapan kula Pak De. Tenane, mbok sumpi." "Alah mbel, yakin Pak De." "Demi Allah kula dereng sarapan." Niku luweh kula tresnani. Tinimbang kula sumpah menyebut nama selain Allah meskipun saya jujur. "Jo, kowe mau wis sarapan?"
Demi Nyi Roro Kidul kula pun sarapan Pakde. Demi napa melih? Sing biasane tinggal sumpah. Demi Nyai, waduh. Demi Nyai, Nyai sapa niki? Nyai Basingah napa Nyai? Kula mau pun sarapan. Kowe ra ngapu mboten. Iku sing pertama luwih disenengi Abdullah bin Mas'ud senadyan goroh tinimbang sumpah yang kedua meskipun jujur tapi dia menyebut nama selain Allah. Niki riwayat saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Cobi. Sebab napa rahasianipun? Kenging napa kok sumpah nyebut asmane Allah goroh luwih becik tinimbang sumpah dengan menyebut nama selain Allah? Senadyan jujur. Karena bersumpah dengan menyebut nama selain Allah itu kesyirikan. Ning nek goroh niku kemaksiatan. Syirik kalih maksiat dosane gede pundi? Gede kesyirikan, Mas. Mboten ateges Abdullah bin Mas'ud niki ngajari goroh marang awake dhewe mboten. Naudzubillah min dzalik. Hasya wa kalla. Tangeh lamun Abdullah bin Mas'ud ngajari goroh. Bebasan cecak nguntal cagak gitu. Cebol gayuh lintang. Cebol gayuh wulan, wuta ngitung lintang. Ngarep-arep iblise kapal gabus, kemampune watu ireng. Tangeh kalakone cepet wurunge. Mboten mungkin. Mustahil Abdullah bin Mas'ud ajeng ngajari goroh. Ning upami kula panjenengan sedaya kudu milih perkara cacah loro niku. Nek ra maksiat ya kesyirikan. Luwih becik milih kemaksiatan tinimbang awake dhewe nindakake kesyirikan. Kamangka sumpah dengan nama selain Allah niku syirik napa? Syirik asghar, syirik cilik. Seperangan ulama wonten ingkang ngendikake dosa sing gedhe, maksiat sing gedhe iku mono luwih parah luwih enteng. Kula ambali, maksiat sing gedhe iku luwih enteng dosane dibandingke kesyirikan sing cilik. Kesyirikan cilik niku dosane cek luwih gede tinimbang dosa-dosa yang besar. Ngoten niku. Dosa sing paling gede napa? Kesyirikan. Inna syirka la dzulmun adzim. Yakti kesyirikan iku pinangka dosa kang paling gede. Lah, saking riwayat niki antawis piwucal kesaenan ingkang saged dipun pendet irtikabu akhafidz dhararain idza kana labudda min fi'li ahadihima. Irtikab luwih becik nindakake akhafidz dhararain nggih perkara elek sing paling enteng jenengan mlaku tek ketemu perkara loro sing kudu ditindakake mboten iso ngendo. Tidak bisa menghindar. Kudu milih iki apa milih iki. Niku sing dipilih sing pundi? Mongko karo-karone elek. Sing dipilih sing pundi? Sing dipilih sing tingkat keelekane luwih sithik. Tuladanipun upami jenengan ditari mantu upama gitu. Niki tuminah niki tukijem. Niki tuminah niki tukijem. Si tuminah niki kafir. Tukijem nggih kafir. Tuminah niki agamane animisme dinamisme. Tukijem niki wong Yahudi. Pilih pundi jenengan? Kowe kudu ngrabeni wong loro iki pokoke. Milih salah siji. Nek ora tak ketok gulumu. Jenengan pilih ngrabeni sing pundi? Pilih sing pundi? Kenging napa kok pilih Yahudi? Sebab Yahudi niku ahlul kitab, agama samawi. Agama ingkang asalipun janjane riyen Islam asalipun saking Allah ning terus dirubah. Yahudi Nasrani niki ahli kitab. Sembelihanipun tesih dikeparengake didahar. Wong wadonipun dikeparengake di nikahi. Ning nek liyane niki mboten pareng. Mongko karo-karone kafir. Sing niki kafir tenanan, niki ya kafir tenanan, ning niki Yahudi ngoten niki. Nah niku pilih sing Yahudi. Niku manane irtikab akhaf adzararain. Luwih milih napa niku jenenge? Kemudaratan yang paling sedikit. Kula dadi kelingan kanca kula nalika taun 19 ya mbakipun ngagem sendal ingkang sae. Sendale apik regane larang. Numpak sepur niku riyen mboten kados sakniki niku. Uyul-uyulan rayan niku. Gandul ten lawang sepur, nggih sandale niku kesampluk wong ceblok siji.
Dheweke mikir, iki nek sendalku iki tak gawa malah ora kanggo karo-karone. Dadi sendale sing ijik dienggo niku dicepot, diguang, dicerake sendal sing ceblok niku. Niate napa? Supaya ditemu wong supaya iso digunakake. Ngoten niku. Nek ra diguwak ya tetep kelangan sendal. Nek diguwak ya tetep kelangan sendal. Pilih sing pundi? Pilih diguwak napa mboten diguwak? Pilih diguwak sebabnya napa? Supaya manpangat kagem tiyang sanes. Ning nek jenengan mboten guwak, apa jenengan ya arep nganggo sendal gedhi kelangan separo ngoten iki. Ada kayak wong edian gitu. Luwih becik malah nyeker sisan. Dipun awisi dening Nabi. Mboten pareng awake dhewe nganggo sendal sesise. Jadi jenengan ngoten niku. Esuk nek numpak sepur apa numpak bis sendale gigol nggih. Sendale sing siji diuncalke cerake mriku supaya kena dienggo. Utawa jenengan nguncalke awake dhewe supaya iso nemu sendale niku. Nek niku rak horor nggih. Tiba semaput tangi-tangi ditakoni, "Siapa Tuhanmu?" kan cilaka gitu. Nah, salajengipun an Hudzaifah radhiyallahu taala anhu saking sahabat Hudzaifah. Mugi Allah tansah paring ridho kagem piyambakipun. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi dawuh, "La taqulu ma sya'allahu wa sya'a fulan." Sira iku aja kandha Allah ngersakake si fulan uga ngersakake. Walakin kulu ananging sira kandha ma sya'allahu tsumma sya'a fulan. Allah ngersakake bar kuwi si fulan uga ngersakake. Rawahu Abu Dawud bisanadin sahih. Riwayat Imam Abu Dawud kanthi sanad ingkang sahih. Jangan kalian mengatakan atas kehendak Allah dan kehendak si fulan. Kenapa pasien ini bisa sembuh? Ini semua atas kehendak Allah dan kehendak si dokter. Haram, tidak boleh. Ya. Kenapa si fulan sembuh? Atas kehendak Allah, kemudian atas upaya si dokter. Niku baru bener. Nek atas kehendak Allah dan atas upaya si dokter kok kaya-kaya awake dhewe madake dokter kalih Allah itu satu derajat, mboten saged, mboten pareng. Sebab Allah niku zat ingkang nyipta jagat saisine, dokter niku namung titah. Ngoten niku. Wah, saya bisa lulus itu karena Allah dan karena penjenengan Pak dosen. Mboten pareng. Saya lulus karena Allah, kemudian atas bimbingan Pak dosen. Lah menika dipun keparengaken. Supados napa? Ketauhidane awake dhewe niku mboten luntur. Ampun ngantos nggadahi kapitadosan bahwa dosen itu memiliki peran yang sama dengan Allah di dalam meluluskan mahasiswa. Ampun ngantos awake dhewe nggadahi kapitadosan bilih dokter niku nggadahi jasa ingkang padha kalih Gusti Allah di dalam menyembuhkan pasien, mboten pareng. Ingkang marai pasien waras menika Allah Subhanahu wa taala. Bar niku kanthi lantaran usahanipun Pak dokter. Itu yang diperbolehkan. Kenging napa to grup perkara ini kok dirembuk supaya tauhid awake dhewe niku murni resik. Pilih Allah kiyambak yang memberikan kesembuhan. Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan, Allah yang memberi rizki, Allah yang memulihkan anggota tubuh yang rusak. Allah kemawon. Niki, sebatas awake dhewe mboten nggadahi kapitadosan bahwa ada zat selain Allah yang memiliki sifat-sifat ketuhanan. Niku mboten pareng. Niku ingkang dipun wastani kesyirikan. Wajaa ingkang pungkasan nggih kula waosaken mriki. Wajaa lan dipun sebat an Ibrahim an-Nakhai saking Imam Ibrahim an-Nakhai annahu bilih piyambakipun yakrahu menika gething. Yakrahu niku gething ngoten. Gething niku yakrahu, kariha yakrahu. Piyambakipun gething an yakula rajulu nalika mireng wonten wong lanang sing kandha. A'udzu billahi wa bika. Aku nyuwun pengayoman marang Allah lan marang kowe. Wa yajuzu an yakula lan dikeparengake menungsa niku kandha a'udzu billahi tsumma bika. Aku nyuwun pengayoman marang Allah bar kuwi aku njaluk pengayoman marang kowe. Ning nek aku njaluk pengayoman marang Allah lan kowe kok kaya-kaya Allah karo kowe niku napa? Sejajar. Ila nek jenengan masang lafat Allah kalih lafat Muhammad ampun disejajarke.
Allah rada diumbulke sithik mungkin Nabi napa tulisan Muhammad rada didamel ngisor. Iku nabi ingkang melarang, nabi ingkang ngawisi, nabi ingkang ndawuhake. Ngoten niku. Qala wa yaqulu laulallahu tsumma fulan wa la taqulu laulallahu wa fulan. Qala wa yaqulu lan menungso niku dikeparengake kandha menawa ora krana Allah lan ora krana fulan niku mboten pareng. Sing dikeparengake pripun? Laulallahu tsumma fulan. Menawa ora krana Allah, bar kuwi krana sampean, aku mesti ora bakal waras. Iku pareng. Ning nek ora krana Allah lan ora krana Pak Dokter, kula mesti mboten waras. Lah menika mboten dikeparengake. Niki asar riwayat dipun sebat wonten mriki dipun ngendikake dening Nabi sallallahu alaihi wasallam niku pinangka napa nggih ngupadi ngupaya tauhidipun kaum muslimin menika supados boten gotang. Sebab nalika kapercayan kapitadosan kula panjenengan sedaya tauhid kula panjenengan sedaya sing mapan wonten nggih jiwa lan raga niki mangke gotang utawa napa nggih boten jangkep lajeng kula panjenengan sedaya sowanten ngarsanipun Allah mangke boten bakal pinaringan keselamatan. Nggih yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bakal teka sawijining dina nggih bondo lan anak-anak iku ora ana guna lan paedahe illa man atallaha biqalbin salim kejaba tumrape menungso kang sowanten ngarsanipun Allah kanthi nggawa ati sing resik. Nggih menika ati ingkang resik saking kesyirikan lan pemikiran-pemikiran bid'ah sanesipun. Makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten kalodhangan dalu punika mugi-mugi manpangati lan sederengipun dipun cekapaken nggih kita waosaken layang pitakenan ingkang sampun lumebet kados dene padatanipun. Bismillah. Bismillah, assalamualaikum. Bagaimana menjawab syubhat bahwa meminta kepada orang soleh yang sudah meninggal bukan kesyirikan? Jaluk nyuwun marang wong soleh sing wis mati niku dudu kesyirikan. Niku carane mangsuli pripun? Dipun waosaken ayat kala wau. Ayat niku wau cetha mlaha wela-wela ketok mata tanpa tedeng aling-aling tumrapipun manungsa ingkang tasih nggadahi pikiran ingkang wening. Okay. Ya ayuhan nas, para menungso, ubudu rabbakum. Sira iku ngibadah marang pangeranira. Alladzi khalaqakum. Nggih. Kang wis nyipta sira, walladzina min qablikum, lang nyipta manungsa sadurunge sira. Njaluk ndonga niku ibadah. Nek jenengan ndonga karo mayit wong pamane si bejo niki dadi wong saleh sing wis mati, riyen dadi guru ngaji Kiai Kondang misuwur Jayeng Bawono. Kiai Bejo niki mati, disuwun, Kiai Bejo kula nyuwun dumateng panjenengan supados kula anggen mondok diparingi lancar. Niki rak ndonga jenenge. Kanjeng Nabi dawuh, ad-du'a'u mukhul ibadah. Ndonga iku pinangka inti sarine ibadah. Monggo awake dhewe ngibadah namung dumateng Allah. Iyyaka na'budu, namung dumateng paduka ya Allah kula ngibadah. Ibadah niku napa? Ndonga. Namung dumateng paduka ya Allah kula ndonga. Ayate pun cetha ngoten niku. Wonten ayat niki, ubudu rabbakum, ndonga wae marang pangeranmu. Pangeran sing nyipta langit lan bumi. Bar kuwi awake dhewe ndonga karo wong saleh sing wis mati ora apa-apa. Lah ayat niki ajeng diguwak ten pundi? Ayat sing wau ajeng diguwak ten pundi? Niku setunggal. Jangkepipun ingkang angka kalih dipun sebat wonten riwayat ingkang sahih bilih sahabat Umar Ibnul Khattab radhiyallahu taala anhu niku nalika Kanjeng Nabi tasih gesang menawi nyuwun napa nggih didongake supados Allah niku maringi jawah. Umar bin Khattab sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula nyuwun dumateng paduka Nabi supados paduka kersa ndonga dumateng Allah. Nggih. Supados Allah niki maringi udan. Niki pun paceklik parah Nabi. Nabi terus ndonga. Udan. Angger paceklik sowan
dumateng Nabi. Nabi panjenengan mangdonga dumateng Allah supados Allah maringi jawah. Dah. Nalika Nabi sampun sedo, Umar bin Khattab niku mboten sowan ten kuburane Nabi. Ning Nabi sowane dumateng sinten? Dumateng pak cilike Nabi. Asmanipun sinten? Sinten? Abbas bin Abdul Muttalib. Umar ngendika dumateng Abbas. "He Abbas, biyen mula nalika Nabi tasih gesang, aku nek njaluk donga supaya diparingi udan aku nyuwune marang Nabi. Ning sakniki Nabi mpun sedo, mpun tilar donya. Mula sakniki kula nyuwun dumateng panjenengan, jenengan mangdonga dumateng Allah supados Allah maringi udan." Niki tumindakipun Umar Ibnul Khattab. Lan Nabi ndhawuhi awake dhewe supaya awake dhewe niki nderek piwucalipun tindak tandukipun Umar Ibnul Khattab. Nabi le dawuh ngeten niki. "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidinal mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid." Wajib kanggone sira kabeh gegujengan, gegondelan marang sunnahku, marang piwulangku, marang tindak tandukku. Lan wajib kanggone sira kabeh gegujengan, gegondelan marang sunnah khulafaur rasyidin sakwise aku. Sinten menika? Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Addu 'alaiha bin nawajid. Iku piwulange Umar iku, tindak tanduke Umar, piwulange Abu Bakar, tindak tanduke Abu Bakar, Umar lan Ali. Cekelen cokoten nganggo untumu sing paling mburi. Iki jenenge gigi geraham nek cara Jawane napa to Mas? Gigi geraham niku. Untu napa jenenge niku? Untu sing kanggo geget mburi niki lho. Maknane gegondelan aja ngantek diculke. Lah kantun awake dhewe ajeng manut dawuhipun Allah, ajeng manut tindak lampahipun Umar bin Khattab, utawa ajeng manut kandhane menungso ingkang boten wonten jeluntrunganipun. Sing paitanipun namung jarene lan jarene. Sebab agami niki kedah ada dasar wahyu dalil lan pengamalanipun syariat menika kedah jumbuh kalian pengamalanipun para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala alam. Assalamualaikum Ustaz, bagaimana cara agar dimudahkan jodoh oleh Allah? Ndonga nggih. Dumateng Allah taala. Kathah-kathah ndonga. Nggih. Bibar niku kathah-kathah ngupadi, ngupaya nggih, usaha-usaha ingkang halal. Mboten usaha ingkang haram. Enten wong golek bojo gaweane nongkrong ning ngebuk metheti wong liwat. Sabelane wong wedok liwat disingsoti dipetheti ngene. Menika cara ingkang haram, mboten pareng. Nabi dawuh iyyakum wal julus bituruqat. Sira iku aja nduweni pekareman lungguh-lungguh nang pinggir dalan. Mboten pareng. Nongkrong niku mboten pareng pinggir dalan niku. Dilarang dening Nabi. Kejawi wonten kebutuhan mendesak. Dandani dalan. Nek ra dandani dalan, nek ra ning dalan njur piye? Dandani dalan ora ning dalan njur piye? Apa arep disolawati ping 5.000 dalane terus kreteke dadi dewi ra mboten. Sing nek mboten wonten tujuane nongkrong-nongkrong, metheti wong liwat. Ha ngene iki ya ngupadi ngupaya ya, mbok menawa payu. Wong ya nyatane kancaku ya gur modal pethetan tok ya. Saiki ya kelakon gitu. Ya menika mboten pareng. Cara-cara ingkang halal terus pun inggih taken. Dumateng tangga tepale, sanak kadang, mitra pitepangan, matur dumateng kiai. Ustaz, nggih kula mangpadoske bojo Pak Ustaz. Sing ayu, moblong-moblong, cantik jelita, muda belia, sweet 17, sugih mblegedu. Kuwi njaluke ngoten niku bojone. Ya ini kondo, mboten enten Mas, nek enten wis tak rabi dhewe ra tak kaya gitu. Alhamdulillah pinter. Ya ini pinter niku, kula setuju cocok niku gitu. Salajengipun pareng ugi panjenengan nyuwun donganipun tiyang sanes ingkang tasih gesang, tiyang-tiyang saleh. Ibu, wabil khusus ibu, nyuwun pendongane ibu. Sebab pendongane ibu dumateng putra wayahipun menika mandi kepati-pati. Dalilipun panjang menawi kula aturaken wonten ing mriki. Nggih, dados cekak aos kemawon panjenengan nyuwun dipun dongaaken dening ibu. Menika sae, wallahu taala. Bapak kula tasih pitados menawi wonten jin putih yang saged ngrewang-ngrewangi menungso. Lan percaya menawi diweruhi penampakan jin arupi macan meringis nalika semedi wonten pinggir laut kidul
menika tandha kesaenan. Semedi ten pinggir laut kidul diweruhi macan meringis. Jarine niku sae. Mongko nalika kula sinau ten pesantren riyen nggih, kula niku dituturi kalih kiai kula, "Le, rungokno sing becik. Idza ra'aita niyabal asadi fala tadhunanna annahu mubtasimun." Menawa kowe weruh siyunge macan, kowe aja nduweni penyangka yen macan kuwi nembe mesem guyu marang kowe. Jika engkau melihat taring macan, jangan engkau menyangka macan sedang tersenyum kepadamu. Kuwi mun arep ngrawut raimu gitu. Wong iruh macan meringis, hai. Tanda kesaenan niku wong ora waras niku. Iruh macan meringis niku gek ndang melayu kok malah tanda kesaenan. Orang nggih mung karek nek mboten melayu nggih kula sarankan nyuwun nggih dumateng Allah diparingi husnul khotimah ngoten mawon. Jenengan iruh macan, macane pun meringis ngoten. Ndonga ya Allah kula nyuwun husnul khotimah ya. Ngoten ora kok malah tanda kebaikan. Kelentu menika. Kula lajengaken malih nggih. Dereng rampung niku. Malah nantang kula, kowe lak rung tau diweruhi macan to. Lah kula bingung ajeng jawabe kecuali guyu dalam hati hehehe. Nyuwun saged dijelaskan. Bapak sampun asring midhangetaken kajian Ustadz. Masya Allah. Namung kok nggih dereng ical klenikipun. Diaturi midhangetaken terus gitu. Menawi nika asring mirsani asring midhangetaken pengaosan ngangsu kawruh ananging tasih dereng ical klenikipun. Nggih sabar sebab hidayah menika peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Jenengan menawi dipun tantang bapak kuwi rung tau wiruh macan guyu wonten batin mboten napa-napa. Ning nek guyu ten ngarepe bapak mboten pareng. Nggih. Kurang bejane malah ditapuk bapak niku. Le jelaske pripun ya niku pun kula jelaske wiwit pengajian wiwit awal ngantos dumugi niki. Nggih, panjenengan dongaaken ingkang rama bapak panjenengan mugi-mugi enggal pinaringan hidayah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Satemah piyambakipun boten ngelampahi ritual ingkang aneh-aneh, cekap nindakake pangibadahan menika cukup. Lan kapitadosan akidah menika sedaya kedah dipun jumbuhake, dipun cocokake kalian wahyu peparingipun Allah zat ingkang nyipta jagat saisinipun. Ewondene macan meringis menika mboten saged nyipta jagat saisinipun. Mboten saged maringi rejeki, mboten saged maringi bejo lan cilaka. Wallahu taala alam. Izin bertanya dari Ummu Fikri Aulia dari Lampung Tengah. Bolehkah atau sahkah bila seseorang puasa Syawal sedang masih mempunyai hutang puasa Ramadan? Mohon jawabannya. Nggih, saya ini pun nggih nyaur utang langkung rumiyin. Kejawi nalika napa? Nalika nyaur utang mengke utange kathah nggih kados yantun setring nggih ibu-ibu nalika ajeng nyaur utang mengke sawale selak telas lah mengke seperangan ulama ngendikake dikeparengake. Ning ingkang baku nyaur utang langkung rumiyin. Utang siyamipun dipun saur ingkang wajib dipun tindakaken bibar niku mengke nembe nindakaken ingkang sunnah. Sebab Nabi dawuh nggih, "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sittan min Syawal." Sapa wong nindakake poso Ramadan nggih bubar kuwi nindakake poso 6 dina sasi Syawal. Tsumma atba'ahu niku mapane wonten buri. Ora kok malah dhisik. Nggih, wallahu taala alam. Kula heru saking Sragen badhe tanglet babagan kunut pas salat subuh niku wonten sunahipun napa mboten lan bacaan lan redaksinipun pripun? Lan bilih wonten Pak Imam niku bacaanipun ditambahi sholawat Nabi ananging wonten kata Sayyidina menika perkawis klasik nggih. Perkawis ingkang sampun makuno-kuno dipun takenaken para ulama benten pamangge babagan perkawis niki kula piyambak langkung tentrem ayem nggih. Kunut subuh menika mboten wonten lan mboten dipun tindakake Nabi, ingkang dipun tindakaken Nabi menika kunut nazilah. Nalika kaum muslimin nembe nampi pagebluk upaminipun kados corona utawi nembe wonten bencana utawi kaum muslimin nembe nampi napa niki balak bebendu dipun pejahi secara massal dening tiang-tiang kafir lan niku awake dhewe ngangkat asta maos kunut nazilah nggih wonten sedanten salat ingkang wajib mboten namung subuh kemawon.
Iku wangsulan ingkang cekaos nggih. Wondene napa niku rincianipun mangke saged dipun waos kathah buku-buku ahli sunnati wal jamaah nggih. Ingkang nerangaken perkawis menika panjenengan saged maos sifat salat Nabi Syekh Utsaimin, sifat salat Nabi Syekh bin Baz, sifat salat Nabi Syekh Albani, terjemahanipun ugi sampun kathah mangke saged dipun waos, dipun sinaoni kanthi sae. Seseorang menggunakan nama Abdullah Mendes dan Ahmad Johnson. Bolehkah? Abdullah Mendes. Mendes niku artine napa kula mboten ngerti. Johnson. Amerika. Wonten seperangan kaum muslimin ingkang gesang wonten tlatah Suriname. Piyambakipun menika tedhak turunipun tiang-tiang Jawa ananging diguwak dening Londot dumateng Amerika. Piyambakipun niku tasih nggunakake jeneng-jeneng Jawa ning dicampur kalih jeneng Amerika. Kathah niku. Mbok menawi niki nggih Ahmad Johnson. Kartolo Alexander upama gitu. Mengke panjenengan survei lah jeneng-jeneng tiang-tiang Suriname niku ngoten niku. Nggih. Tesih ngagem jeneng Jawa ning dicampur jeneng Amerika. Senajan awake dhewe kok aneh ya. Apun adat kebiasaane ngoten niku. Pathokane ngeten. Jeneng niku dikeparengake menawi kinarya japa, mengandung makna yang baik, mengandung doa yang baik, setunggal. Nek maknane elek mboten pareng. Mamak kula niku gadah kanca niku jenenge Mendelep. Niku mboten pareng, Pak, Mendelep. Nggih. Mendelep niku rak kosok wangsule Yazid. Yazid niku tambah nek Mendelep niku nggih suda. Cendhek banget, indelep ngoten. Nyeluk ya ndelep, nang ndi ndelep ngoten. Niku mboten pareng niku, kedah dipun gantos. Napa melih jeneng sing mboten sae? Pedet. Kula rak nate matur pengaosan ngeten niki wonten simbah-simbah taken, Mas kula ajeng taken pripun, Mbah? Kula diwenehi jeneng bapak kula. KTP kula nggih nganggo jeneng niku. Tangga-tangga kula nggih ngundang kula nggih nganggo jeneng niku. Simbah asmane sinten? Jeneng kula Pedet. Dadi tangga kula nek ngundang Mbah Pedet. Niku mboten pareng. Kedah diganti. Kebo. Napa melih? Jeneng sing elek-elek naudzubillah min dzalik. Celeng. Enten lho. Tengen kula enten niku. Wong jenenge celeng naudzubillah min dzalik, mboten pareng kedah diganti. Dadi maknane mboten sae, mboten pareng. Nek maknane sae, pareng. Mendes niku maknane napa kula mboten ngerti. Mila kula mboten saged matur. Ingkang angka kalih jeneng kala wau senes tasyabuh bil kufar wal fusak wal musyrikin. Mboten madan-madani jenenge wong-wong kafir. Jeneng sing dadi ciri khasipun tiang-tiang kafir. Niku mboten pareng. Nggih. Ning nek kaum muslimin sampun kuatah nganggo jeneng niku pun mboten diarani napa niku jenenge tasyabuh melih. Nek jenenge niku tesih dadi ciri khasipun tiang-tiang kafir haram mboten pareng. Tuladane napa nggih? Jenenge napa kira-kira niku? Ferguson upamane nggih. Jenenge Ferguson. Selamat Ferguson upamane. Sak ngertos kula nggih. Mboten wonten kaum muslimin niku nganggo jeneng Ferguson. Upama enek 1 loro 3 4 5 6. Ning suwayah-wayah sesuk niku sing jenenge Ferguson niku pun kuatah nggih, jutaan, puluhan juta. Niku pun mboten napa-napa, pun mboten tasabuh melih. Ngoten niku. Termasuk Johnson niki niku tasabuh napa mboten kedah pun tekokke. Kaum muslimin sing nganggo jeneng Johnson niku pun kuatah napa dereng. Nek tesih sekedhik, tesih minoritas sithik niku berarti kedah diganti. Diganti Ahmad John ngoten mawon. Nek John insyaallah pun kathah nggih. Tangga kula kathah jenenge John. Pak D John. Kok menawi jenenge Sarjono celuke John. Ning ora ditambahi Son ngene. Dados babagan Abdullah Mendes kalih Ahmad Johnson iki kula mboten saged matur sebab setunggal kula mboten ngerti maknane. Angka kalih niku pun kathah napa dereng sing nganggo niku. Mengke saged dipun takenaken nggih.
Tekone ten Dukcapil mereka. Dukcapil umat Islam sing nganggo jeneng Mendes kalih Johnson niku kathah napa dereng? Wallahu taala alam bisawab. Niki pitakenanipun anu kuatah mboten saged sedanten kula waos. Ingkang pungkasan saged kula aturaken izin tanglet menawi koleksi akik menapa termasuk syirik. Koleksi akik niku nek miturut kebetan nggih menika mubah mboten napa-napa. Setunggal, angka kalih mboten nggadhahi kapitadosan klenik babagan akik kala. Saya punya akik junjung derajat. Aku nek nganggo akik iki derajatku dijunjung, aku dadi wong sing minulya. Mboten enten kaitane derajat kalih akik. Ning panjenengan ngagem akik mboten napa-napa menawi mboten wonten kapitadosan klenik. Setunggal, angka kalih mboten berlebihan nggih nek jenengan drijine iki gur 10 kok akike 20 niku sudah melampaui batas. Drijine jenengan pinten? Sing pareng driji tengah niki mboten pareng diparingi akik umat Islam. Wonten hadis ingkang melarang. Jadi nek drijine 10 sing tengah mboten entuk berarti kan pinten? 8 ta? 8. Napa siji mawon sing ajeng dienggo siji ya siji utawa loro. Ning nek menungso siji akike 30 niku ajeng dicandhalke ngendi? Menika termasuk tabdzir nggih. Mboten pareng. Nggih, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kelebu tandha becike iman menungso iku dheweke ninggalake perkara-perkara kang ora ana guna lan paedahe. Saiki akik 30, akik ngantek 70 ajeng ki napa? Ingkang angka 3 akik kala wau sanes napa akik ingkang syuhrah. Syuhrah niku maknane pakaian ketenaran nggih. Tuladhanipun tak akik ingkang syuhrah niku sing pripun? Pentolane gedhe tenan. Akikane pentolane sak bluluk. Waduh. Dadi nggo napuk wong untune rompal loro. Niku mboten pareng, Pak. Akik ya normal wae cilik apa sedeng utawa paling gedhe nggih. Akik kok sak bluluk, enten sing sak cengkir. Nggih. Akik sak cengkir enten sing akike niku dawa king mriki tekan mriki sekilan dawane akike niku. Kan nggo nyutik upil apa piye gitu. Dados setunggal. Mboten pareng nggadhahi kapitadosan klenik angka kalih tidak boleh berlebihan angka 3 niki sanes akik-akik ingkang syuhrah. Manawi tigang perkawis niki mboten ditindakake ngagem akik niki setunggalipun perkawis ingkang mubah kemawon. Maknanipun kena nggih mboten sunah tur nggih mboten dipun larang. Wallahu taala alam bisawab. Mbok menawi makaten lan semanten menggah wawasan layang pitakonan ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi saged beto manfaat kagem diri pribadi kula piyambak, kagem para jamaah sedaya sinambi nyuwun ndedonga dumateng Allah mugi-mugi ingkang kawula aturaken menika saged andayani mandhapipun hidayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih tumanduk dumateng para pamirsa ingkang midhangetaken pengaosan wonten kalodhangan dalu puniki lan wonten dalu-dalu sanesipun wonten wekdal-wekdal sanesipun menawi wonten lepatipun atur solah bawa tindak tanduk munamuni ingkang kirang meranani ing penggalih kirang ing trapsila lan subasita kula tansah nyuwun agunging samudra pangapura wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.